Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki Gendara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Oke. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasa kok kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Nek Semar ki tak omong ya, ae titik sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yayi. Nadan dipun menapa Bagong menika tansih Panakawanipun para Pandhawa. Menawi dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sapadha Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan keraya-raya sowan dhateng Garing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecak anggen jengan dika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan. Nona Amit pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk. Keparang kula ngaturaken sembah. Sing ngamal sing alon-alon aja kesusu-susu. Anu wae. Sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa ki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah. Rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula nicak kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu. Iya, Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang-nang ya. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho.
Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penakno nggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padharjo sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo. Prayogakno nggonmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nung. Biasa mawon ah. Lah sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawedharaken jimat paripe. Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Padharjo, ponokan Bagong Padharjo. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tamanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawedharaken jimat paripe. Ki ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, wis selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Ya sehat to Bandria? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya, Nggih. Sing asik. beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Pono kawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan maragake matur marang panjenengan ingsun pono kawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bile wonten lepat kula anggen kula ngunjatung sapa duka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong. Ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to, bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa? Bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis tahun-tahun. Pinten-pinten puluh tahun dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat Nggih. Kuwi tembung apa Bagong? waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata Iya, menyang endi teng Sentrong.
Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Topo kok wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku. Topo karo simbok 7, Mbah. Bareng metu saking senthong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus terung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Oh nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan, pustaka jamus kelima sada, pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niki lho, ananging. Ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya mboten apa-apa, wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iya. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sambat tak walang ati. Pusaka 3 wenehno Bagong. Dadi gawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih Kang Prabu kula nderek. Bagong Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar, ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh.
Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ha ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Luripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ing dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta. Anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi, nggayuh derajat ingkang langkung inggil. Menika saged ugi kelampahan. Amun nuwun sewu, mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu, naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat, mila kedah ngatos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiyatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ora penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Gendara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi duwe gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng ning jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuro ing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung Panyakrabawa nanging rak durung sak tenane to. Rasa kok kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau obong-obongke.
Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora rasa dadak perlu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus jimat lima ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titik sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek pampen wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh menipun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka 3 paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka 3, tumbak para welang, payung Tungganaga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Ucap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka 3 tumbak para welang miwah payung Tungganaga pustaka jamus miyang jimat 5 sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka 3 kumleyang sak nginggiling Datlaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa
Teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nuwun sewu Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka 3 tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat 5 sada. Kula tingali kumleyang wonten sakinggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka 3 wis melu kelawan Bagong. Rasa dadak ditututi. Pusaka 3 ae panggraitane tan prabita kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka nalindra sing padha saling wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Putranaya. Iya Dimas pun Kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa nuntun maring adawuh. Bubarno kang padha sibo ingsun kundur kedaton. Kawula nengestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sang Allah kundur kedaton delok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggu ketanggung Joko Maloro ing sami ngapil bacaning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Koko Prabu ingkang putra ingkang Puruji Setyaki Cemadung dawuh. Koko Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jakar Putu Nandaraja Cemadung dawuh. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan wo. Antasena dawuh apa Pakde? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ing Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ngisuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa 3 cacahe tumbak Karawelang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat 5 sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para Paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar-wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tu beliau mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purwawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono.
Mara gage mangkato nyuwun pamit tambang pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambang pangestu O Prabu. Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambang pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih anakku kabeh Gatotkaca tur Jostiaki. Kok dengaren aku arep lunga tok candhet Pak. Antasena piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Karawelang Payung Tungganaga Pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak. Ya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki, diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Werkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ya ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae pono kawan. Kaya abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan do nyikon karo Bagong, mengko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian engel apa-apa nyentuh mandone Bagong kowe sing tak ajar. Yo, wis beres, Pak. Kena aku mulai omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang bersama-sama sulit
edan wis. Ning mana? Luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Gelo. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora? Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kuwi arep ndi? ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, Tak jotosi. ngandel ora. Wis, Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane sing diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung ya dikethake. Rumasau kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ketaman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godha wesi kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mbok kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Setyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakri sing tanggo menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutong etung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Setyaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Asem kok metuke capek ndasku. Wah, lah ngono pancen wis
Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Mongko mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kono ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu Dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambaran niku kula nesu kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho paman Sencaki Ya anu nggih. ngopo paman Sencaki Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. terus Diantel sirah kula. Dius ngoten. Ah semok. Ora siap kula. lho nek siap wani po Ah ora. wong ora wani kok dadak siap barang ora Wis ora-orane iso ngampet leloro to ya. terus piye Lah terus sampean iki ajeng napa? Menging kula bali. ora aku mrene iki aku untuk dawe bapak Bapak sapa? lho bapakku Bapakmu sapa e? lho iki tak dongo lho malah ora bosok Anu bapake sinten sampean sinten e? bapak Werkudara Wah, Bapak Werkudara kan dika pripun? Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong kowe aja nyikara Bagong ning Bagong kae tau tate ngudang aku momong aku malah nek perlu Bagong kae wangono mergo niate Bagong kae suci niate Semar ki ya suci ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara ngono Ndara Werkudara ngendika ngono. iya Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. lah iya Lah iya. mula aku kon ngewangi karo kowe Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. kosek nek aku jotosi majelis Sencaki aku wani ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun Lah terus kowe maju meneh papakno majelis Sencaki kowe iki ora edan to. lho kok malah ngono iki dan Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kena mabrek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh sampeyan kuwi to. Setoh matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora, Iya, wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angsul pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe didaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki. Yo. Metu pundi? Metu cangkem? Ah. Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Ya rada jenes lho, Gus.
Wegah aku, kowe ngampet ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Yen aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakal kali dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah. Slamodar. Ning ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Ya guys. Wis wis. Tiba kan tebayu atmaja ngeling ana risang Satrawira Tamtama. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Heeh. Ora mbrenjul ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Namung kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten tekan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa niki? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngomong apa iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan ya asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wis wah ngendi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wes waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun niki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Nek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantosene iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yong. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpung meneng wae.
Jedul lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mutar kowe tiba. Aja, darah tas. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramrata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki, kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih pegogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno, godho wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Widjawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 Mengkari ndase tok. Ndase dindelupke sisan ora? Ndase dindelupke sisan ora? Dindelupke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelupke ya? Lho, ala. Jedul meneh sirahe. Lho. Ndelupke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene jeng. Aku mabur Sentyaki. Lok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nun sewu Ben. Paman garpa ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambantir Gandara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sentyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna, ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendelke ra iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter
medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, mana tau Gatut Kaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wis kira kaca iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun karo kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar, paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni. Aku kleru, ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatut Kaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki? Nantarja, kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing kucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati
Tak wanenane Go, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iki sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges apa kang dadi sediane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Garukaca lan Mak Jlik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe anu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh Kang. Wis katon padhang nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa tumbak karo welang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Oh. Nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menurut Kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karangkadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karangkadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur pendawar tak irit ning Karangkadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Ndara Tasina. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun.
Bathara Arjuna wonten paring adhawuh. Saka pangrasanipun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawalang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis para gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine, apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta, apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Senayang manggulung mintolaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adhawuh. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra kencang warudaya pak pong bolong kali dede sapa sing gawe Pramidi mila kayiwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang dalah menika kadidene Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara Kresna Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Narada mugi kasekecak anggen jengandika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak pramta kita. Pulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk. Iya kula tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu wonten menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nyungkap angka kalih pulun. Kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Karawelang payung Tunggul Naga tuwin pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satengah kathah korban. Ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar diambirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Najan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nami nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadhak
Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadhak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wong niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawana Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang, mula lamun sakrepe jeneng kita kudu bisa njogarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta, tumbak Karawelang payung Tungganaga sartaning pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mekaten to kulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njogarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk pawelas saking Paduka Hyang Adipukulun kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika pukulun. Iya suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula ndika ngadhawuh pukulun nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botripating Nata Ndrawati kula ora ngesnaken dawuh pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune Kresna apa dene kita Durga. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumiteraning asta Arjuna wonten maring adhawu nyata Sang Hyang Jagat Giri Prating ngawus ngideni kawan karsaning pun Kakang pareng Paduka kala wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan muka pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhadhake kan gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Narata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupi yen dineluse jerupane greget tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajongi. Lajeng kepareng Paduka, wis to. Pun Kakang niat ora wujud Nata Ndrawati, mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang bakal ngiri godha katetremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderek kemawon Koko Prabu.
Yayi. Dadine si Adi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa Waduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri kuda piye carane ya. Ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Lantar. Ibu Betari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh. Kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Lho banas mati kleng-kleng balungan tanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk pailang wong jagat kiri pratingkah. Nalika semono nonton Ndrawati sowan, kepengin nggiri godha marang ancas gayuaning Semar. Mula wektu dina iki pasang Yogya katuju ing ngenu. Dene aku entuk palilah melu nggiri godha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadyabala pincang menapa? Ora ketang sing mobol trolitantu mila mangkat dina iki ya Jaramaya kantinan Wadyabala sakake-akehe. Lho niki. Nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Kyai Semar aku sing prapta. Kyai Nayantaka aku sing prapta Kyai Semar. Lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kaya aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, Ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Loro garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya terus aku slamet. Ya Petro aku slamet. Ya Petro aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. dendam aku isi. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Meng minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai. Ayo. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ra diangsupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono kok titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar
jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta ning merga kakek Semar gone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakek Semar. Syukur-syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jeng merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara, kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Ning yo sing prayitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Tak ono sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kerjule ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-kelap waton. Pergin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadhet nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng karang kadempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Lah tenan kok Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawon rampung-rampungan jadilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo ya, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih? Gong, Gong. Kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kae. Ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling Kang. Dimasaku ki ngono apa Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukata. Waduh.
Adiku Garut kaca piye? Ora apa-apa Kang, kono semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku aja melu-melu Kang. Kowe iki ngapa le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Slopan to wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso wahing. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Rados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Kok kapokmu ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk Japa mantra bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndarantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndarantasena. Yo, Dewangi yo. Anane aku ora gelem males. Mergo jane aku ngerti. Lek, aja kebangetan kaya ngono to, Lek. Mbok sampean ki mikir, sampean ki menggali. Sampean mitung. Kakekne Semar iki labuhane tumrap sampean wis akeh. Apa sampean percaya karo ngendikane Wa Prabu Ndarawati, ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar? Apa yen ngono, Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraya kok dadi tekan semono penggalihmu, Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah ning kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngono iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Ladal bujleng iblis lanat podo cek-cekan. Adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya. Ndi Semar, yen pancen ora duwe niat
sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta, mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Werka. Petro apa? Ndara Antasena ketemu macan, macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus Ana buta gedhe banget, Pak. buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Werka. Jenenge Jajal Werka. Bapak wis tau Jajal Werka? Jajal sapa? Jajal Werka ki mau? Kuwi jeneng kok jojal-jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngopo wujude buta Jajal Werka? Tak sawange Panakawan. Ngantos satu lho, Pak. Iya. Durung tau durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik le kok. Sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Ya pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Ngamarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning jin. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku rung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lahirmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora isruh. Ora kok lahire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lahirmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Nanging nuwun sewu Kakang Semar, wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar?
napa mawon kula randhe niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun, ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni ento niate Kyai Semar kuwi becik. Lalon aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya Kakang Semar. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh? Bedari Durga singkire. Tak singkirke kaya ngapa? Mantap. Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megalan gunung paripurna Ndara mesake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiya raharja niring sambikala ayem tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan sura sudira janing Kang Rat. Suh berasut tapi kula Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih. Kula nyuwun pamit
Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.